sing kuat imane nalika urip tiket suwarga wis tau tuku hiburan ya Bu nggih. Iki hiburan ngajine wis kala mau diangkat nikah ki ana wali nang masjid iki ngajine. Mulake Mbah Suwarno. Su iku lho nggih, War iki wara-wara no ketok. Jadi Mbah Warno wara-wara terus ketok. Ketemu Bu Nur Yana Nur Cahaya Yana mesem terus. Jadi yang ini Bu Yana mesem terus sebagai satu digawe iku tuh. Gawe iku itu kan Mbak Setu kok. Kaos kaki ini. Apa celana dalammu ya Ira? Wassalamualaikum Muhammad. Saran-saran kewajibannya wong wedok napa, tanggung jawabnya wong lanang napa, sebab zaman wis kaya ngene sing penting muga kuat iman lan islame bisa diparingi baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin Allahumma. Amin. Saka virus corona. Amin Allahumma. Amin. Corona niku ora bahaya, niku banget bahayane, tapi gak samang wedi. Wedya karo Gusti Allah. Sing jenenge penyakit iki nek wis payahe sedo ya tetep bakale sedo. Cuma antisipasi muga-muga kula sampean ora kena virus. Amin Allahumma. Amin. Ora kena virus bareng-bareng hiburan kanthi tetembangan suwarga tansah
pikirane Pak. Tentrem pikirane padang jembar rezeki. Atine ruwet pikirane molak-malik rezekine ya ngubur me. Digoleki ya angel. Mulake nang donya aja bingung golek donya wong donya semene gedhe. Sing penting muga-muga kula sampean dadi goleki donya carane nyepak marang Gusti Allah. Wong ibadah niku termasuk ya dadingan. Sebab wis wayahe dadi nganten wis tekan umur kok urung temu jodone lho Mbak. Ya wis wayahe tenteng. Urung temu dalan. Sebab wis wayahe hae. Ya jangan masih tahu. Kira-kira kok kiai itu kan. Barang kan untuk lagi rasane, untuk lah. Ya apa-apa itu. Kan ya bisa kan gitu kan. Bismillah Muhammad. Ayo ikut orang ayu. Calon itu. Wong lanang sukses ku siji rambutnya gondrong. Itu bringosen. Bungkus terus ke ujung. Dengan ping telu hidup kaping papat ngopi. Kalau cara ayu sulut-sulut. Kau nak wis tuwa lho, rasa dikon khusuk iki khusuk kabeh. Sebab wis dukuk kabeh dhewe. Wis khusuk ana canteng kok khusuk wakune dino, terus masalah sing ngarani golek pepisan. Yang penting urip usaha, kaya ngeten iki usaha ana kayu, diukir iso dadi lemari. Diukir iso dadi meja, diukur iso dadi Lah sing jenenge dadi nganten niku barokah kathah. Mulane ngarep wong kula pesen dadi nganten niku siji aja duwe cita-cita tukaran. Umpamane umpama ya Mbak Akadi, Mbak Yati. Mbak Yati. Nanti balik jadi Nur Itayah. Jadi Nur Hayati. Jadi umpama bojomu ku isu. Kok nanti nah bojomu orang apa? Ya aja tukang mobil. Tukang permainan orang. Sebab wong lanang nesu wong itu aja nglayani, nak sampai sing wedok terus nglayani berarti wis mulai ngintip-ngintip duwe cita. Umpama sing wedok nesu, sing lanang di situ. Iya. Contohnya cilana contohnya dosa. Anak kula niku umur 5 tahun, apa namanya? 5 tahun, kelas 3. Pun kula ngerti. Kelas 2. Sampai kali ini kelas 6 dia udut, aku udutin nang kamar kali. Kula pernah anak kula udut daripada mendenci. Sebab anak kula mendem mesti lali pakane lali mboke, padahal mboke pakane gawe makan masalah. Padahal mboke pakane pas gawe ora seneng ngombe. Dia baru bertentang ngono. Duhai senangnya pengantin. Nah, itu sudah. Kita kasih